Yo. Katurke pepiling. Yo. Sinten apa yo maju Kabeh bintang tamu dikurke. Kurke yo. Yo. Maju maju. Pepiling Mas. Yo. Delok pepilinge kaya apa. Yo maju kabeh kuwi.
sudah kio obati tombol hati yo terus tombol hati dikurungi meneh langsung rasa dibawani ngatur tombol hati yo tombol hati atau pilih tombol hati
Pepele wis Abang wis bali nang asale main. Yo wis matur nuwun to Kakang. Kang wektu iki ngaturke panuwun. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Jal, wonten ing dalem menika sepuh. Ya, Bisa pakai atur utawi Pak Bubur wonten dalem menika saking bersaricak. Anak kalebet pangapunten lan boten kesupet Pak. Buat kami lan niku tasih wonten bulan Syawal. Saestu kula dibagi tasah rencang aturaken sugeng riyadi minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin ya Allah sedaya. Waktu iki ngaturke panuwun sing sepisan. Nggih, Panjenenganipun Bapak Aris Suharyanto, Esos Magister Manajemen. Panjenenganipun Pak Aris Pak Wakil Bupati Bantul. nggih. Pun-pun lho niki, pun-pun ket kaum sedaya. Pak Camat mundur, sedaya lurah mundur. Nanging boten bagus menapa nanging sing bakat monggo. Ora mirsani mundur Sing teh libur warga pedes khususipun umumipun wonten Argo Mulya lan sedayu. iya, sing pepindhone ngatur panuwun marang panjenenganipun Bapak Panepu. Sedayu panjenenganipun Bapak Anton Julianto, APMIP. Uga matur nuwun marang panjenenganipun Bapak Kapolsek Dasu Kompol Slamet Subianto SH. Nggih, matur nuwun. Ngaturke panuwun marang panjenenganipun Bapak Danramil Dasu Mayor Rejo Mulya. Nggih, para Uga ngaturke marang panuwun marang panjenenganipun Bapak Lurah Argo Mulya, panjenenganipun Bapak Bambang Sarwono SSI APT, panjenenganipun Bapak Lurah Argo Rejo, panjenenganipun Bapak Ngadimin SH. Uga ngaturke panuwun marang panjenenganipun Bapak Sudarno Lurah Kalurahan Argo Dadi. Uga ngaturke agung panuwun marang panjenenganipun Pak Prayitno Lurah Argo Dadi lan sakabeh perangkat sing wektu bengi rawuh ana papan kene sumedya anggrawi sawalan warga sedayu. Uga ngaturake panuwun marang sakabeh relawanipun Pak Wakil Bupati Pak Haji Aris Suharyanto. sedayu niku niku. Sedayu sing kedudi ketuani Pak Projo Nanti Bapak Sami, Bapak Projo Pinanto, alhamdulillah sukses. Uga matur nuwun ora ketinggalan marang para kanca-kanca krawitan saka Sanggar Tirta Arumsari. Sing disesupi sinten niku Sing disepuhi Mbah Yono. Oh, pundi piyantunipun? Mbah Yono pundi? Sing sepuh dhewe Mbah Yono ning gori kuwi lenden-lenden. Walah, kula ketutupan saka to Mbah Yono. Matur nuwun Kang. Nggih, Kabeh pengrawit saka Tirta Arumsari iki nom-nom kabeh. ngomong kabeh. Sing jelas niki pengrawit kita Tirta Arumsari pun nom kabeh kembali bocah cilik kabeh pikire. Rumah saku kaya bocah nempel rambutnya disemir putih kabeh kan. Lah iya Arep disemir ireng ora oleh jero disemir putih, dadi do putih kabeh. habis ngene terus di dosa kok. Gen seragame kuwi werna-werna abang. Nek lim besut ngono do padha ngono lim besut ana sing kewale nek mlaku serat-seret ngono. Buat sakit kok ibu niki sidene ten pinten niki? Ya, sindene ana 8. Ya. Sing nomor papat saka kidul. Kaya iki blorong. Ijo-ijo kaya abang iki. Rumah saku kuwi kaya dibrongsong ya, Kang. Oh, kok tak sama iki. Blongsong apa? Yo kan diaturke caping gunung. Iya. Jadi mau ki ingat pun kula condro kabeh jajane. Komplit ngomong ting-ting ternyata
pun sami kondur. Nek ora dadi ngopo. Ora apa-apa iki iso presane ning YouTube kok kan. Dilaiuke marang di MC demangan media. Pak Rojo iki butuh sampe tahan, bojo tahan dit. Awak wis kebelen kok nahan kok kuwi rumangsaku kok jan wis ora cetro tenan kok. Iya kalau sinten iki monggo tapi gunung. Ya Septi maju Septi. Yo sing rada cilik sing dheweke ra biar buju. Bunga kok ya. Tidak muter. Tidak. Wah. Rumangsaku mau kesempatan kowe. Ora karepe ra nyenggol Berarti iki Pak Menteri niku perpelanget kaya bapak dhewe. Ojo saya bapakmu Oke. dhewe. Pokoknya nek kali Pak Menteri iki wis ora ono pergi pada apa-apa. ora ono kliwer-kliwere Ora ono wis ra butuhke kok wis tekan kesisih. Nggih. Aturaken sugeng dalu, katur-katur sedaya. Mesti tak sakoni kono. Buntone ra ning jalur saku to. Kegejekan lagi kira. Iya. Maksudnya nek sangu iku werni-werni wonten sangu donga. Iya. Sangu sangu-sangu. Apa kowe ingkang kados mekaten. Kok tangan manyep banget to. Udanan ngomong. Alhamdulillah nggih. Nika ini dipekersakaken caping gunung nggih. Caping gunung tok bawani siap semandang. Nggih. Siang, mana jam yogane kompak tenan iki. Madhep mriki sedaya. Aku madhep kene kabeh. Lah nggih. Heeh ta ya. Niki kula ten mriki napa ten mriki? Ning tengah wae ben ketok kabeh. Tengah. Iki biasa. Heeh Mas. Men cerak sik gender iki lho. Nggih, aduh. Dan dicocoke. Nah, cocok Mas. Kok jeli kesempatan kono bapak kono nang mbok kene ya gelem. Jenengan lagi pun sampun rampung madhep mriko. Mana itu? Jenengan madhep mriki nggih Bapak. Nggih, pangati khusus ribuan ajeng madhep mriki nggih mboten napa-napa. Apa ribu iki bebas. Bebas kakek dalam bebas. Kabeh. Ya. Niki sing sambil begini kan. Sambil begini kan. Silang. Kuat. Oh, wis ora.